Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam tetepangan malih para kadang kinasih ingkang tansah kawula tresnani. Mugi-mugi ing dinten punika kula lan panjenengan sedaya tansah dipun paringi bagas kewarasan ugi rezeki ingkang makathah-kathah dening Allah Subhanahu wa taala. Eta mriki kula badhe nyambekake punika filosofi megengan lan makna jajan apem. Dene filosofi megengan lan jajan apem miturut ilmu kawruh Jawa inggih punika nalika sasi suci wulan Ramadan wis cedhak. Wong Jawa duwe tradisi unik sing diarani megengan. Tradisi iki wis diwarisake turun-temurun minangka cara kanggo nyambut lan nyiapake kanggo nyucikake awake sadurunge wulan poso. Ing praktik megengan identik karo pesta utawa syukuran sing dirawuhi keluarga lan tangga teparu. Masakan khas kayata apem minangka sajian utama amarga duweni makna filosofi sing jero minangka simbol panyuwunan pangapura kanggo dosa sadurunge mlebu ana ing wulan Ruwah. Lah salajengipun inggih punika donga bersama lan tahlil utawi maos donga kangge ngurmati leluhur ugi minangka bagian penting saking ritual punika. Tradisi megengan boten anamung kangge kumpul-kumpul ananging ugi minangka cara kangge ngiyatake nilai-nilai agama lan kebersamaan ing masyarakat Jawa. Dene asal usul lan makna megengan miturut kawruh Jawa nggih punika tradisi ingkang minangka perayaan rasa syukur lan persiapan spiritual kangge wulan Ramadan. Ananging megengan luwih saka mung perayaan. Ora duweni makna sing luwih jero sing wis diwarisake saka turun-tumurun. Tembung megengan asale saka basa Jawa lan tegese ngurup sing nggambarake inti saka Ramadan, ngurup kepinginan ngelih lan ngelak. Tradisi iki dipercaya asale sak jaman saka jaman Kerajaan Demak ing abad kaping 15 minangka bagian saka penyebaran Islam dening Wali Songo utawa Nahdlatul Ulama. Megengan punika minangka sarana introspeksi diri. Tradisi iki ngelingake umat Islam supaya nyiapake spiritual lan mental kanggo poso sajroning megengan minangka waktu kanggo nguwatake hubungan lan nuduhake berkah karo wong liya. Dene wayahe utawa sri acara megengan biasane dianakake ing dina pungkasan sasi Saban sadurunge dina pisanan Ramadan. Tradisi iki kedaden ing macem-macem wilayah ing Jawa kanthi variasi sing sithik ananging umume kelebu acara utama ing ngisor iki. Ingkang nomor 1 yaiku ziarah
menyang makam leluhur. Sadurunge megengan biasane wong-wong nindakake nyekar ziarah menyang makam keluargane utawa leluhur-leluhure. Kegiatan iki kalebu ndedonga bebarengan lan nyebar kembang minangka tandha pakurmatan lan pengeling-eling babagan akhirat. Ingkang nomor kalih maca donga lan tahlil mengenang asring dianakake ing masjid, musala utawa omah warga. Acara iki diwiwiti karo ndonga tahlil utawa maca Al-Qur'an lan Yasin sing ditindakake kanggo leluhur lan njaluk berkahe sajroning wulan poso muga. Ingkang nomor 3 nggih punika bab pambagian sega berkah lan kue apem. Sawise ndonga bareng-bareng mau masyarakat bagi-bagi sing berkah panganan sing wis diberkahi nganggo donga sing banjur dibagekake marang tangga teparo utawa jamaah sing ana ing kono. Selajengipun punika kue apem uga minangka bagian penting saka upacara megengan. Dene ing nomor sekawan iki punika prosesi utama tradisi khusus ing sawetara wilayah. Megengan dirayakake kanthi cara sing luwih meriah kayata nganakake budaya parade obor utawa kegiatan liyane sing klibatake masyarakat sing luwih utama. Klibatake masyarakat sing luwih akeh, tradisi iki nguatake tali silaturahmi lan nambah rasa bungah. Makna simbolis megengan ora mung perayaan sadurunge Ramadan, ananging uga nduweni makna filosofi sing nggambarake nilai-nilai agama lan budaya Jawa. Ing ngisor iki sawetara makna simbolis sing ana ing tradisi iki. Sing nomor 1, nyuwun pangapura lan kasucening ati. Kue apem sing tansah ana ing megengan asale saka tembung afun ing basa Arab sing ateges nyuwun sewu. Iki minangka simbol penjaluk pangapura marang wong liya sadurunge mlebu rowah utawa sadurunge mlebu ing wulan Ramadan sing kebak pangapura. Ingkang nomor 2 iki punika rasa syukur ing nuduhake salah sawijining nilai inti saka tradisi megengan, yaiku rasa syukur lan kepedulian sosial ambagi sego utawa panganan sing diberkahi marang tangga teparo lan warga sekitar. Minangka simbol rasa syukur kanggo akeh berkah sing wis diparingake dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dene ingkang nomor 3 nggih punika media kanggo dakwah lan sosialisasi. Megengan minangka cara sing aktif kanggo nyebarake ajaran Islam lewat tradisi sing wis mendarah daging ing masyarakat. Salajengipun nggih punika acara iki uga nguatake ikatan antar anggota masyarakat lewat kegiatan bebarengan. Ing nomor 1 iki punika persiapan spiritual kanggo nyedhaki Ramadan. Megengan mulangake pentinge nyucikake ati sadurunge poso lewat donga bebarengan tahlilan lan njaluk ngapura. Wong dawa diajak kanggo merenung lan ningkatake hubungan karo wong liya sadurunge mlebu sasi ing
kebak berkah. Ing nomor 5 inggih punika nglestarekake tradisi leluhur minangka warisan budaya. Megengan anggambarake akulturasi Islam karo tradisi lokal. Ritual ing megengan nuduhake kepi Islam ditampa lan ditindakake kanthi cara sing selaras karo budaya Jawa tanpa kelangan inti saka ajaran agama tersebut. Tradisi megengan minangka wujud akulturasi antarane budaya Jawa lan Islam sing isih lestari nganti saiki, ora mung minangka tradisi kanggo nyambut Ramadan, ananging uga anduweni nilai-nilai agama sosial lan budaya sing kuat. Tradisi iki ngelingake wong supaya nyucikake ati, nguatake tali silaturahmi lan nyambut Ramadan kanthi rasa syukur. Kanthi njaga tradisi kaya ta megengan, kita ora mung nglestarekake budaya leluhur, ananging nguatake nilai-nilai Islam ing urip saben dinane. Sugeng rawuh ing wulan Ramadan. Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan berkah lan kelancaranipun anggen kita nindakake ibadah wonten ing wulan Ramadan ing mangke. Kala kinten saking kula nggih namung niku ingkang saged kawula sampaiake wonten ing kalodhangan dinten punika. Dene kirang langkungipun nggih kula pribadi nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Kawula kinten ngalap cekap kirang langkung nyuwun agunging papunten. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.